Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing wilujeng pepanggihan malih wonten ing piwulangan basa Jawi. Nah, murid-murid, kados pundi kabaripun? Mugi-mugi kita tansah pinaringan sehat walafiat soho tansah pinaringan berkahing Gusti. Murid-murid ingkang tansah kula tresnani, wonten ing pepanggihan menika kita sampun lebet wonten ing taun ajaran enggal. Pramila murid-murid kedah tansah sregep malih anggenipun sinau soho tansah semangat anggenipun ngudi ngelmu. Jalaran wonten kap pembelajaran mangke kita tasih ginaaken metode daring utawi via online. Pramila murid-murid kedah nggatosaken sanget materi menapa kemawon ingkang samangke dipun babaraken dening para bapak ibu guru. Kangge murid-murid sedaya, mliginipun kelas 11 ingkang enggal, Bupusnul ngaturaken sugeng rawuh, mugi-mugi kita mangke saged sinau sesarengan wonten ing semester menika. Kangge kelas 11, kita pepanggihan malih wonten ing pasinaon basa Jawi menika. Nah, kangge andharan materi, samangke Bupusnul badhe ngandharaken utawi njlentrehaken materi saking slide PowerPoint. Pramila para siswa kedah nyimak saha nggatosaken kanthi saestu. Mbok bilih menawi wonten ingkang dereng mangertos utawi tasih wonten ingkang dereng paham, saged nyuwun pirsa dhateng Bu Kusnul kanthi japri utawi ngontak pribadi. Nah, para siswa, kangge pepanggihan sepisanan mangke, Bu Kusnul badhe ngandharaken materi ingkang badhe karembak wonten ing semester setunggal. Kalajengaken kita ngrembak materi bab setunggal. Sumangga dipun semak sesarengan. Sugeng pepanggihan wonten ing piwulangan basa Jawi kelas 11 semester setunggal. Wonten ing semester menika, materi ingkang badhe karembak inggih menika geguritan, upacara adat, lan sesorah utawi pidato. Pepanggihan ingkang sepisanan kawiwitan kanthi materi bab setunggal inggih menika geguritan. Geguritan utawa puisi asale saka tembung gurit kang duweni teges tulisan, karangan utawa padhetan. Geguritan yaiku sawijining karya sastra tulis awujud rakitan saka tetembungan pinilih kang mentes, ringkes, luwes, endah, ngandhut wirama, dongdinge swara sarta duwe kendeling surasa. Tembung-tembung pinilih ana ing geguritan sing dikarepake yaiku ngenani basa rinengga. Basa rinengga tegese basa kang direngga supaya katon endah. Ing antarane tuladhane basa rinengga yaiku tembung kawi tegese tetembungan saka basa Jawa kuno. Tembung saroja tegese tembung loro sing padha utawa meh padha kang digawe bebarengan. Tembung entar tegese tembung sing duweni makna kias utawa ora salugune. Tembung gerbo tegese tembung loro sing dirangkep dadi siji kanthi nyudo wandane. Purwa kandi tegese runtute swara ing ukara wanda utawa tembung kang pisan kang gandeng wanda utawa tembung ing sakmburine. Lele waning basa yaiku tegese majas
utawa basa kang ngemot makna beda utawa konotatif. Coba saiki gatekno tuladane geguritan iki. Katitik saka tuladha geguritan mau, kita bisa mbedakake jenis geguritan. Bakune ana loro, yaiku siji geguritan gagrak lawas. Tegese geguritan kang gatekake paugeran utawa aturan ing tata cara panulise. Loro, geguritan gagrak anyar. Tegese geguritan kang martika utawa bebas tanpa gatekake paugeran tata panulise. Coba saiki gatekno lan semaan tuladane geguritan iki. Sawise nyemak tuladane geguritan loro kuwi mau, banjur analisis. Kira-kira apa bedane geguritan kuwi? Saka tuladha geguritan katitik yen bedane geguritan loro kuwi miturut jinise ana loro, yaiku siji geguritan gagrak lawas, ciri-cirine kawiwitan saka tembung sun gegurit, loro gatrane utawa larike padha saben sak bait, telu suku kata utawa wanda padha saben sak larik, papat nggatekake purwa kanthi, sing nomor loro geguritan gagrak anyar. Ciri-cirine siji ana irah-irahan utawa judul, loro ana pengarangi, telu gotra utawa larike bebas, papat wanda utawa suku kata bebas, limo isine pitutur utawa kritik. Yen wis bisa mangerteni jenis-jenise, banjur saiki para siswa kudu bisa mangerteni lan nganalisis struktur geguritan. Bakune struktur geguritan ana loro, yaiku siji struktur batin, tegese struktur geguritan kang ora bisa didelok kanthi langsung. Loro, struktur fisik utawa struktur lair, tegese yaiku struktur kang bisa didelok kanthi langsung ana ing geguritan. Ana ing struktur batin sing bisa dianalisis ana papat. Siji tema, loro rasa, telu nada, papat amanat. Sabanjure ana ing struktur fisik bisa nganalisis 6. Siji tipografi, loro diksi, telu imaji, papat tembung konkret, limo basa figuratif, lan pungkasan versifikasi. Yen wis bisa mangerteni jenis-jenise, banjur nganalisis strukture, para siswa kudu bisa carane parafrase geguritan. Parafrase geguritan yaiku carane nggancarake geguritan supaya geguritan bisa gampang dimangerteni. Amarga tembung lan ukarane geguritan kuwi ringkes, mula supaya bisa mangerteni isine lan pesene, geguritan kudu digancarake dhisik. Gancaran yaiku nggawe geguritan dadi prosa. Ana telung tahapan. Sepisan, sak podo utawa sak bait geguritan dadi sak gancaran. Loro, bisa ditambahi tembung-tembung liyane saben larik. Telu, tembung sing angel bisa diganti tembung kang luweh penak. Para siswa, sawise bisa nganalisis geguritan, uga kudu bisa trampil carane nulis geguritan.
Tahapan-tahapan kang kudu digatekake nalika arep nulis geguritan yaiku 1. Nemtokake tema, 2. Menehi irah-irahan utawa judul, 3. Milih tembung-tembung kang pinilih, 4. Ngrakit tetembungan dadi ukara kang ana bobote susastra, 5. Ngetrapake tetembungan karo imajinasi, banjur kang pungkasan geguritan diwaca bola-bali lan diteliti perangan kang kurang trep. Sawise nulis geguritan utawa nyusun geguritan, banjur geguritan kuwi kudu diwaca. Ing antarane yen arep maca geguritan kudu nggatekake penghayatan, ekspresi, intonasi, irama utawa dinamika, artikulasi, kinestik utawa gerak, timbre utawa modulasi, lan tondo, jeda utawa andegan. Makaten kala wau materi bab geguritan ingkang saged kula andharaken. Mugi-mugi para siswa sedaya saged paham. Menawi dereng paham, saged dipun suwunaken pirsa dhateng Bu Kusnul. Lajeng kangge pemahaman materi, para siswa saged download wonten ing link ingkang sampun kasamektaaken. Pepanggihan dinten menika kula cekapaken. Kita saged pepanggihan wonten ing minggu ngajeng. Sugeng enjing, sugeng pepanggihan malih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.